Nek wedok lanang wedok kuwi pancuran kapet sendang. Nah. Oh. Iki yo, mending ki apa Solo, apa Surabaya, wes kuwi pilihanem. Kowe iki sarangan ki iso ambek keluargane, maksudnya ki gak sesuatu sing So iki kowe mbek kanca-kancane pramak gampang. lah. Aku ki dadi Mbak iki ambil lek ning omahe nek wis melahirkan anakmu ki yo. ya dadi kan konten nempok. Dikei apa? Hei. Di mama. Lah. Dikasih apa kamu itu? Jidatnya dikasih apa? Bunga. Wong bocahku iki senengane iki dolanan sing sekirane iki ora lumrahe bocah cilik kok, Mak. Tenan kok. Gampang bosenan cahku iki nek dolanan. Meneng ae dek. Yo anteng. Tumpakno keranjang ngono yo meneng, keranjang kumban. Kalau wis serah aku ki bocah ndojo mbok tulungi. Oh, sik to. Aja mbok tulungi mben lho ya ta dibenekno mah aku. Mben dhewe ndekne mben dhewe. Mben mah ora jare sapa menangis ben bocah cilik isone nangis kok. Ndang. Iya, maju. Kayak tadi ya bener, Ndang. Wis beno. Apa piye kono? Genda gleng dak gendang. Iki apa diceluk di pangan. Sama kenapa? Wis ben piye kono beno. Iki pemirsa jarene nek ora roh kinaras dino jarene enek sing ngantek gak mut mangan. Amnesia. Amnesia lupa ingatan ini tak Dia kotak. lupa makan. Ya toh. Dia amnesia. Amnes food ya berarti. Lupa makan. Mat. Yes. Ki ape ngirim-ngirim guys, ape bunteli iki lho sing ape dikirim-kirim ning pemirsa baju-baju. Maju dhisik to, maju dhisik awake iki maju. Kamu maju sik. Mbok gayo, gak kiyo. Maju dulu. Ini ngerti kerdus ndek nenek tulisan apa kuwi. Nah, iya. Pegang sing didelok to, mripat iki didelok. Nah. Kon maju dhisik kok angel men to. Malah biut-biut. Dene iki lho, delok gambar iku. Gambarnya apa? Maju sik. Kolot kok tae. Nah, iki. Nah, kan to patemu kok. Iya, wis roh kuwi. Roh dhewe kowe. Ndang tak tungguin kok, malah meneng ae tenger-tenger. Ngantuk jajan iki. Lha wong di apa di keloni dimiki ya kok mang terus teko. Tapi saurunge mang ya wis sinah, wis turu iki. Turu saiki. Ndekne yo ben lemu kok. Yeay, Kinara bisa. Yeay, berdiri. Roh dhewe kowe. Roh dhewe. Bener ya omonganku. Di syuting mau ngadet. Kamera mati yo ngadet kowe Masam. Ora roh e. Di syuting ki mau di syuting. Yo racul tangan, Nduk. Benjut, Nduk.
Aku tuku ku lho pelindung kepala aku. Lha ndek ini angger-angger biasa langsung buak ngono iki. Mumpune nek pas salting ngono iki ndek ini. Sing apa kan apa. Aku ndang nganuin nah. Iya. Apa dijak cerita mesti ngono. Nek kata-kata iki kok apa lho rasane iki kok enak apane. Aku tapi ndang anuin nah. Telat e. Gak men lah. Di ate irara ya. Sampai 2 minggu iki wisan. Ya wis ya berarti menteng. Karena gak bon iki ngono cocok sih. Nek umpamane kowe kan lanang wedok lanang. Nek wedok lanang wedok ki apik apa ora? Apa guys ngono kuwi guys, jajal engko komentar guys. Nek kowe kan sendang kapit pancuran. Kapit pancuran, pancuran ki lanang. Berarti ki pancuran kapit sendang. Duh iya apa ora? Duh iya. Iya. Nek kowe kan sendang kapit pancuran. Pancuran kan lanang. Heeh. Pancuran kan berarti Pancuran ngapit. duh ya ta. Loh, iya sih. Pancuran kapit sendang. Iya ora guys? Mak palu, mak. Jajal rena, mak. Tak tekoki. Enak istilah kuwi apa ora? Apa padha wae apa beda? Padha ae lem beda. Mak nek lanang wedok lanang. Jenengan pinarak rene sik cedhak Lina. Kono yayak sik jenengan. Kono sik. Awas. Nek lanang wedok lanang kuwi kan jenenge sendang kapit pancuran. Nek wedok lanang wedok. Awas. Nek wedok lanang wedok kuwi pancuran kapit sendang. Nah. Oh. Ngelek nang kocek sendang anu ki panjuran wedok lanang wedok iku napa namine? Wedok. Wedok lanang wedok sing kapit sing kapit lanang. Kan nek aku kan kapit wedok aku. Nek kina rasuk pengen Menawa kan GE menawa ngono lho. Apa ya sendang kapit panjuran. Padha ae, sami mawon berarti. Sendang kapit pancuran. Pancuran iki gak lanang sing ngancurus ngono ki, Mak. Lanang wedok lanang iya. Dadi sendang iki dikapit pancuran. Lho, lha nggih. Mak tak wambung lho, Mak. Nek cara wedok lanang Terus wedok neh. kan dene lanang dhewe. Berarti ya pancuran kapit sendang. Kaya oli ya. Iya lah. Heeh. Kaya oli. Oli kan ngono. Mbah. Iya bener. Sendang kapit. Iya, sendang neh. Pancuran kapit sendang. Pancuran kapit sendang. Sendang ki wedok. Sing ada mun lho belajar di Duh, kowe TikTok. kan meragukan Bu Yuni ya? Cek Yuni. cek Cek ilmu apa Yuni? ngeri ya, lele. Sak primbon ki lho apal kabeh. Ngeri. Pancuran kapit sendang. Lah gatekno guys kok. Iki mah omong kosong. Cara mono yo mok nggo seru-seruan nambah durasi tok kok iki. Dapat tenan. Embo pokoke lanang. Lah aku rong men-men iki, Mak. Yo, Ayu aku kan wis kabeh yo nganggo ayudi. Alhamdulillah ya Allah. Oh gak ngono ne kan ayudi. Nek jarene pemirsa-pemirsa nganggo ayudi kuwi yo tetep akeh sing Ya, kebobolan. kenalan mbak aku ning tas mela aku. Mbok kono apa? Masak sego. Iya lah. Aku ngopi dengan nasi anyar. Sana kinarang aku kurang kasih sayang ku. Lah karo kowe? Akeh lele. Mbok kongkon ngancani begadang garap tugas anakku kuru malah. Tibae piye, Mbak? Tibae. Iki yo, Mak, bar tak keponi yo, Mak yo iki yo. Iki yo. Bener, Mak yo. Pancuran kapit sendang.
Ya, dadi nek pancuran ki lanang mergakno ndekne kan mancur ngene ya. Kenapa tek lanang mergakno lanang kan duwe senol ki ya. Nguyohe kan mancur. Ngono, nek sendang ki yo kan gak mancur, dadi wedok. Ngono. Wedok lanang. Dan nggih, nek wedok lanang wedok niku pancuran kabeh sendang, nek sing lina iki sendang kabeh pancuran. Soale dipet lanang-lanang. Ngono lho, Mak. Wis iki, guys. Kok ngene ngeri. Nah, aku ngene iki. Ya macem-macem. Lanang piye ngono ki jajal. Ora enek mak niku. Wis gawe pancuran dhewe ae, Mak. Gawe pancuran dhewe ae. Ora sah kapit-kapitan. Jenengane pinten ya saudarane? Sing aku pitu, nah aku kan urut. Tunggalin jenengan pinten? Itu. Walah pitu. Nek lanang kabeh iki jeneng Pandawa limo. Apa? Ya. Sik ya. Limo ku apa? Sing wayang iki. Pandawa lima. Iya. Iya. Lah ya Pandawa 5 heeh. Pandawa lima. Nek wedok-wedok ki piye? Nek wedok-wedok. Sangkuni. Weh, ngapa Istilah sik ora kae. Istilah urutan anak cewek semua, jumlahnya banyak, namanya apa? limo le ora banyak. Ya kan betul. Kok gotong mayit? Gotong mayat ki istilah ini digunakan untuk menyebut 3 anak perempuan semua. Oh, nek telu. Pancagati. 5 anak perempuan. Oh, nek 5 ki berarti pancagati. Nah, nek sarimpi digunakan untuk menyebut 4 anak perempuan. Oh, telu kuwi gotong mayit, nek 4 kuwi sarimpi, nek 5 pancagati. Ngeri. Saiki tekan anak-anak ku jenenge apa lho kok rimen. Garah. Ngundang Iki ora menong. apa kok Panjogati apa Gondo Mayit apa Gondo mayit. Wong gotong mayit kok gondo mayit. Tong Mayit. Oh, nek Mbak Yupani kuwi Mbak Yupani ketoke wedok kabeh yo jekane wedok kabeh jekan. Mbok loro apa pira ya Mbak Yupani yo lali aku. Kuwi sing anake wedok kabeh. Enek kok, Mak. Yunan ngono kuwi wedok terus ngono. Yo sak dikekine Gusti Allah padha wae. Sing penting seger waras. Sing penting paringi jangkep. Seger waras ngono ae. Slamet mboke karo anake. Nyah, iki lho. Aja nangis sik, Bro. Ini lagi permulaan. Awalnya aku putih. Kakak. Iki kembeng, Kak. Dene iki wis roh nek apa mbok jahati iki dene wis roh, makane dene nangis. Ben ditulungi mbokane. Langsung. Yo cah iki senengane kok nganon itu enggak untuk dimakan, Dek. Pangan. Diloroi po kenek. Padha mak kuwe lah. Ora usah ngelon anakku. Berkacalah kamu. Aku lho, mana ta itu? Alah, manut kok ngantek make bendino bengak-bengok. Seorang Lina manut wis toh, sendang gede. Kakak. Nah, kok tak kuaplok. Ling, kowe kok makane cepet gede. Lenek cilik terus stunting. Iya. Kok sok wong adike tambah gede kok kon cilik ah. Wonde iki bobote medhun tak tangisi kok. Iki wis munggah neh kok. Oh, nanya gak mut mana ngisi bobot iki? Iya, gak mut aku. Tadi. Yo, golekno susu lele sing opo ngono sing lek ning TikTok iki sing apik opo ae. Doyan kok gak dene. Iya, carane ben susu. Tapi agak-agaknya bocor ngono. Iki benane iki susu iki. Susu sing ngono-ngono lho, formula. Turu ke jam 11 deh mangkes. Jam 11 tak keloni turu terus Lina lagi mulai
pergi aja ya. Bocah loro iki padha bodho kabeh. Bukan. Kalian kenapa ya dek warnane krem-krem ngene iki? Astagfirullahaladzim. Mbak Pundi apa? Gak nangis belas sumpah demi Allah. Mbak sumpah, aku gak roh sumpah. Lagian. Gin kowe ndek apa nih? Gin kowe tek iso gak nangis sih maksud tempi. Oh gak ngaruh sing asli iki yo. Toge iki jek ngene. Adik, ini adik gimana ini? Mbak sumpah ora nangis ora apa Mbak. Udah nangis sih kamu. Dia nak ditumbak kupingnya langsung. Sik tak benekne jajal sik. Ra. Tenan lho ya. Iki kowe njungok sik sedelok iki. Aku pe golek durasi iki yo Nan. Dia mengentuk yo Nan. Pitung. Ndak yo aku sik iki. Iki umpamane yo kalian iki yo kan nek Sri Kutil kan wis bolak-balik iki yo apa ora. Soale kan mereka kan yo cara mono ora tau mabukan dan iso tekan dindi iki yo. Iki kalian dhewe kan sing urung tau ndi-ndi iki. Tahun 6 kan kae ning Jogja numpak bis karo aku kae ya. Iki umpamane we liburan pirang minggu. Walah, telung minggu. 3 minggu libur. Libur sekolah iki 3 minggu. Wah. Iya dong. Tapi kita tidak sekelas lagi. Bahkan Kinara pun jijik melihat kealayan itu. Lah, iki kowe gelem ora jalan-jalan? Mau banget. Tapi syaratnya gak oleh mabuk. Udah, wes stop. Mbak pokok. Soalnya kenapa nduk ngesakno mbak-mbak kan cara mono kan iki sistemnya kan nek liburan kan yo cara mono yo gawe konten yo. Heeh yo bersenang-senang sambil menyelam minum air kan ngono yo. Dadi ben plempoken yo. Dadi maksudnya iki yo kan engko kalian iso liburan yo iso sinambi gawe konten kan yo ngono. Lah terus iki umpamane awakmu pengen ning ndi? Ya Allah. Aku ki kok bocah iki kenapa yo Mbak pikirane gak iso koyo wong ngene iki yo. Maksude iki liburan ki aku wis apik Mbak yo nawani ki Mbak yo aku. Aku kurang apik piye sih Mbak nawani Mbak? Enek gak aku batasan kota ngono. Kayak maksude aku pengen koyo mereka paling elek-elek Surabaya lah yo iso kereta ki yo, kereta. Kereta kan cara mono engko iso pulang pergi ki. Maksude nek gak gelem nginep sarangan. Kan ning kono pe mau mangan sate kelinci tok. Terus mulai. Foto-foto itu loh. Astagfirullah. Itu di mana ya, Mbak? Surabaya. Surabaya ada apa? Gak tahu, Ragat. Lah iya makane iki kowe tak tawani ben ero. Kan kalian ugung tahu. Kalian gung tahu nek ning Surabaya kalian iso ngreto maksude. Solo yo enek akeh. Tapi yo maksudnya nek Solo ki nek koyok panggon-panggon iki gak begitu tapi mungkin menangnya ning kuliner yo Mbak Jess yo. Soalnya kan memang nek Solo kuwi kan banyak kampus toh. Oh iya nek Surabaya iku akeh enek sing naik kapal kuwi to. Kuwi. Terus kok kowe nek foto-foto yo akeh. Wakeh banget. Kenjer. Kowe kenapa sih Mbak mending kalau ning ndi? Karangjaya gak sih? Pantai-pantai gitu loh, Mbak. Ning apa sih Ra? Iya ning Karangjaya kowe nek ning pantai kok Kau numpak eting. Kowe nek ning pantai iki anu Ra, nek uga sekalian sing apik iki rugi. Contone koyo ning Jogja, ning Gunung Kidul, ning Pacitan, ning tapi Mbak ngesakno aku pun yo gak iso, hah? Karangjaya. Tuban. Ala-ala yo ngono kuwi. Mirip.
Maksudnya ki uga enek sing koyo kan nek pantai selatan kan apik-apik toh maksudnya ki. Iya kan Mbak jenenge pantai selatan kan? Nek Jogja iku apa? Ya Jogja Pacitan. Tak pastikan meneng Jogja. Wala, kang ora kuat ngopo. Koyo iki biring lho lah ya makane kuwi. Iki yo mending ki apa Solo apa Surabaya wes kuwi pilihanem. Kowe iki sarangan ki iso ambek keluargane maksudnya ki gak sesuatu sing So iki kowe mbek kanca-kancane pernah gampang. lah maksudnya iki kowe lulus sekolah apa engko kowe kelas berapa iki saiki? Kelas 1 yo. Lah munggah kelas 2 kelas 3 iki kan lagi dolan-dolane anjal-anjale iki. Kowe bakalan tekan kono percaya aku. Aku iso ngomong ngono soalnya aku dek mbek kanca-kancaku yo ngono. Oh gak sesuatu sing harus ambek Mbak ngono lho maksudnya iki. Iki mumpung ambek Mbak dan tak tawani aku. Sak mbak pensiun lho yo. Heeh. Pensiun sih Mbak. Lah kok kan rabi ra pensiun. Oh iya toh. Gak ngesakno Mbak Ane. Rabi ya mboten. Nek iki wong loro iki apa jenenge? Resign, kowe mlebu lho yo, sriwat-sriwat. Kowe genteni posisi mereka. Tak baca pokoke. Iki makane kowe digembleng yo iki. Kan cara mono ki iso ben lulus apa jenenge lulus SMA kan cara mono apa engko iso kuliah iso mungkin kerja iso apa. Tapi kan enek tenggang waktune ra mungkin kowe saiki lulusan sesuk langsung mergawe kan yo ora mungkin ki. Lah kan awakmu iso melok mbek ndasik daripada ngangong ning omah kan maksude. Nganggur ning omah. Nah, wis ngono ae. Iki dadi wis tak rekrut wis tak omongi saiki. Cek suwe, Mbak, cek suwe. Masih puzzle enggak? Yo wis ya, guys. Tapi sedikit ya. Katanya dadi brismet. Kok ben Nek ngono? sabar dadi brismet yo. Brismet ku wae iki sampe bingung aku. Ya wis dadi apa? Lah kok kita aja. Aku Eh. Kok gak tahu diri nih iki? Aku lah bingung siapa tak pilih sing ndi. Aku ki dadi Pas brismet. mbak-mbak iki ambil lek ning omahe nek wis melahirkan anak ngono ki omah. Ya dadi kan konten nempok. Kenten. Urip. Assalamualaikum aku pengen sama anak mbak. Urip ngurung bebas ya. Urip tak modali goleki bapak lu bisuson. Iya. Wes kuwi ndang pikir ya kowe, ndang pikir berdua iki aja sekali menyebut sarangan. Ya. Wes kuwi ndang pikir ya antara Solo apa Surabaya. Engko nek semisal kowe pengen ning kono ki cah loro, golek ki destinasi, Mbak, umpamane ning kene golek sing sakake-akeh. Engko dirangkum dadi siji sing sekirane iso ditekoni, sing cedhak-cedhak ngono Mbak Jess ya. Ngono. Dadi ben mereka ki yo nganu guys, ben iso ngrasakno hawa njaba ngono lho. Kudu duwe kuota. Iki Mbak tak omongno sisan kowe cah loro. Kowe iso blonjo gajian saka aku iso blonjo iso semoting 400.000 rambutem kowe tuku kuota ra iso. Wis tak omongi wis aja dadi kok wong miskin wae. Meski sangat-sangat optimal sekali. Berhemat tapi semoting iki entek pira kowe? Ya Allah, kuotae 10.000 ya enek sak giga enek. Ora, kowe rambutem ngeceteng kuwi entek pira ratus? 300. Ayo, lah kowe iso saka bayarane Mbak Endah. Lah kowe tuku apa paketan nek gak iso? Nek ora ditukokno bapak gak tuku. Ya toh. Jagakno. Kan nek omah ada wifi, terus lagi Mbak Endah ya ada wifi. Terus dari sekolah ya ada wifi. Mbak sing jebol, kowe ning pinggir tengah dalan kayak dikon apa? Ora iso ditelepon. Ora iso. Kowe kadang aku roh iki. Iki mesti kuota HP apa? Batu HP nek kita mbok tethering lah. Iya. Sing asli akeh enteki gara-gara dinggo tethering cah loro iki. Makane HP ku gampang panas yo. Iya, iki cah loro iki guys, iki kelakuane kowe. Dadi nek Sri Kutil kadang kentekan anu dan telat-telat upload ya gara-gara cah loro iki. Asam.
Ya wis udah berangkat, hati-hati ya guys ya. Yes, cus.